Wis enek garenge wayang wong lho. Rasa ngomong kuwi ngalion lho. Kan mau tak enteni yo joget yo alak. Ning atase gareng kudune nganti gara-gara. Apa nek gareng limbukan terus mulih lho. Ayo dingklang mlakune aja lurus dingklang. Iya. Senengane ora. Ya, ngono kuwi. Ya mumpung wektune isih ana, Ripalungguhan iki ngaturake panglipur. Heeh. Waranggana rung dikenalake sore, Truk. Ya, mergo iki ya bunga pentas yang tidak pernah layu sepanjang malam. Sinden. Wiwit saka sisih kulon. Kulon. Wis apa? Menika Mbak Lia Sundari made in saking Sragen. Garwanipun kadang kula anem Ki Aji Tanda Utama ngundaan. Heeh. Pake kenes kae wis. Ya. Ingkang angka kalih menika Mbak Tri Hastuti Retnawati ingkang insyaallah menika wulan Agustus menika badhe umroh. Nggih. Sesarengan karo Samira. Mbuh ora ngerti pokoke umroh. Ngulon ngetan dhek. Umroh ngetan iki ning ndi? Mbuh ning Surabaya sik terus pesawat ning Juanda lagi ngulon parane. Asline Ngawi. Ya Mbak Tri Astuti. Wah, bareng ngangge kudung. Wah, temenanan kok. Jilbab putih, lambang kesucian, toet. Ayo. Angka kalih, angka 3. Angka 3 Ibu Sukesi Rahayu. Made in saking Sawahan Jaten Karanganyar kondangi nggen kampung wayang. Bojone dalange utawa gawan kotak. Gawan kotak sing kathok-kathok. Iya. Terus kalajengaken sasampunipun Ibu Sukesi Rahayu sarjana seni magister seni menika wah ladalah. Kemarin engkau masih bersamaku bercumbu dan merayu wek. Apa wi trompet? Lah menika wah nggih Mbak Sekar Robula. Kula sik apal aslinipun saking Jombang ning samangke sampun dipun pundhut dipalakrama dening Mas Rohmadin menika akhiripun jenak pinarak mapan wonten kep melune sala Mbak. Boyolali nggih. Boyolali Mbajul Kesupen. Nggen susu ya. Heeh ngono. Senengane Mas Udin ya. Iya. 4 sehat, 5 sempurna. Betul. Mbak Sekarobula terus Mbak Dian Munasiroh sarjana seni magister seni asli saking Madiun lho niku. Garwane Mas Sigit Gapuk ing Ngasta Saron. Sing anu kuwi sing plilak-plilik udu sebelahe. Ngawut ae ora. Sing setorine anggere esuk nyapu lho udu kuwi ngawut ae. Mas Sigit Gapuk ya pengendang hebat. Lan menika koordinator Sinden Madangkara. Kalajengaken menika Mbak Birgita Ayu sarjana seni made in saking Kota Tahu Kediri. Nah menika artis kita wis kondang lek ning medsos ning TikTok sangat luar biasa. Iya, uncut lah, uncut. Ayo. Uncut ya wae. Kalau film uncut ya lho. Ancat. Nah ya ancat. Terus sing lagi mangan telap iki Mbak Winong Nawangsih saking Tulungagung. Wah, jan diwareki nong wis luar biasa. Pancen ya bocah ora ngerti apa-apa, ngertine gur sego kok. Ah iya. Enek wong lanang ganteng ya ora roh. Ana wong lanang nggawa mobil ora ngerti. Ngertine gur mangan. Sing penting anggere wong lanang gelem menehi panganan, dhek gelem dipangan. Sing apik tegese dipangan suarane anggene nyinden lho, ninggal katresnan. Iya, ngono kuwi. Iki nang gene Pak Ustad aja anu. Lho, tegese dipangan suarane lho, sing apik ngono lho. Iya. Matur sembah nuwun nggih. Monggo Mas Gareng Sumarbagyo saking Semarang mriki. Iki rada kerep ya Dik karo Pak D Gareng iki. Ha iya ngono kuwi. Heeh, mula tak perjuangke Pak D. Nek penanggap takon mesti sinten dagelane Pak Dalang Pak D Gareng. Mesti kula sing ngusulke. Ha iya. Ngono ora ketang kanca-kanca mang meni rokok sak slep ngono jane ya. Apik. Ha iya. Mboten kula sing njaluk kanca-kanca. Ha iya. Kuwi kopi dipek dhewe. Angger bar ngombe terus suarane ciri khas kuwi. Ha iya. Kopi apa sing paling nikmat? Apa? Kau pikir dirimu. Wah iya, apik kuwi.
Kopi apa lek gawe paling cepet? Ora enek, ngerti diinget sik dipanasi enek. Sing cepet kopi paste. Diguyu dhewe. Pepeling langsung kemawon karya Abdi Solo. Ki Haji Anom Surata. Monggo lajeng kemawon, Mas. Yuk. Tetep nderek Mangayu Bagyo Tasakuran saking pepundhen kula Mas Gareng nggih Bapak Ustadz Fauzi Wahyu Muntara sekalian Ibu nggih sumrambahipun para mitra-mitra Samira sedaya kemawon ngaten sasampunipun menika Tasakuran mugi Ustadz Fauzi kinbihna saking sial dangka saya ngrembaka usahanipun saged murakapi tiyang sanes Mas. Amin ya rabbal alamin. Bakune ngoten mawon niku sing penting donga niku ya menten niku dijabahi biasane. Kok saged? Lho mulane yen ya menten niku wancine salat tahajud, wancine donga niku adakane asring-asringe iso terkabul. Amin ya rabbal alamin. Kula senenge nyambut gawe teng Kabupaten Paving niku pancen luar biasa. Sik to, yen ora ngerti takon. Kabupaten Karanganyar. Karang kuwi jenis apa? Watu. Watu sing anyar ki apa? Paving. Meksa wilayah barang kaya diplesetne. Nuwun sewu, sing jenenge nama seseorang karo alamat tidak boleh diganti atau dibasake. Justru saya ngetes kelantipaning pikirmu. Iso nampa ora kaya ngene iki nandhakake iso ana chemistry antarane kowe lan aku. Amin. Ngono, wong aku ki ya nuwun sewu nadyan urung tepung utawa ketemu ya lagi bengi iki ya seakan-akan saya mengikuti beliau Ustadz Fauzi. Oh ngaten. Dadi yo dadi guru-guru sewengi lak ya ora masalah to. Boleh. Wong ya nadyan kepiye wae saya ini juga termasuk seorang muslim. Lah iki pertanyaane iki. Pripun? Muslim kuwi tegese apa? Muslim niku Islam.
Cethek men. Lah lek jero aku wedi lek wong dijabarke. Nun. Dijabarke muslim MUSLIM menjalankan semua perintahnya, menjauhi semua larangannya. Takwa. Oke, leres. Ucapan pertama kali yang keluar dari mulut seorang muslim adalah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Wah. Kalimat syahadat. Paseh tenan. Terus S. Salat 5 waktu jangan ditinggalkan. L. Lakukan puasa di setiap bulan Ramadan. I. Ingatlah kepada kaum duafa, janda-janda tua, yatim piatu untuk zakat fitrah. M. Menjalankan ibadah haji bila mampu. Jadi muslim itu harus takwa dan menjalankan 5 rukun Islam. Leres, nggih. You know? No. Oh, yo iki otak-atik gathuk ning yo ora nyempal-nyempal banget. Nggih. Ning nuwun sewu kula percaya panjenengan menika kejawi bab agami nggih bebles, bab budaya napa malih. Kowe aja meneh kok budaya bujana Bu Agus Bu Teguh iki. Aku tepung. Kosek to, tegese bab kesenian ngono lho. Oh lah yo ngono. Mongko nuwun sewu kanggene seniman yang hebat kuwi menyampaikan kebaikan kuwi ora kok secara mloho lan cetha ning mesti diolah ngangge tembang utawa lagu. Nggih. Solawatan sampean. Nggih. Elek-elekan mon nggih Mas. Ha nggih. Kula yen kon api-apian ora apik. Nggih, sing penting pesan moral niku kok. PMP kok. Apa kuwi? Pendidikan Moral Pancasila. Iya, kuwi lawas kuwi. Saiki PPKN. Yuk. Padang rembulan. Ora usah disemak kaya amatir kowe. Tak kira lali. Lali apa boyo lali. Padang rembulan, rembulane tanggal-tanggal siji yen pengen urip lumayan Sinden siap. sregepono anggonmu ngaji Salatullah rembulane tanggal-tanggal loro yen pengen urip lumayan sregepo ngaji ben ora bodho salatullah salamullah ala rasulillah salatullah dadi petani salate aja nganti lali apa maneh yen wanci panen salate aja nganti lereh salatullah salamullah ala rasulillah garap sawah salate aja nganti wegah apa maneh yen wayah tandur salate aja diundur-undur salatullah salamullah ala rasulillah
Pedagang. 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 Repote dadi pedagang. Kudu sregep anggone sembayang. Pedagang apa? Pedagang apa? Ya terserah apa kono. Lah ora genah lan nembusi piye? Pedagang apa? Ya pedagang. Pedagang kaki lima. Kok ora ana ya pedagang kok kakine lima iki? Sing kaki lima iki tegese iki rombonge kae. Oh, iya. Kaki lima. Ya wis kuwi. Loh, terusé lagune piye? Oh, tak teruske to? Teruske. Oh, alah. Apa ki tigone mah ya apa ki? Pedagang kaki lima. Apa le? Salate ora ditunda-tunda. Kene ya iso mbok kowe. Lho jatahe dhewe-dhewe kok. Jatahe kaya Sing di lingkup kita saja. Oke. Sinden. Repote yen dadi sinden. Salate ora tau leret. Sapa sindene? Sukesi. Sinden Mbak Sukesi sregep salat lan sregep ngaji. Salatu Kade. Salatu Rasulillah. Salatu Yogo. Repote yen dadi yoga salate blas ora ana. Apa maneh sing tukang kendang ra tau salat seneng demenan. Hop, sik. Iki pelecehan iki. Piye temu piye? Repote yen dadi yoga. Salate blas ora ana. Terus? Apa meneh sing tukang ngendang ra tau salat seneng demenan. Sampeyan iso nembang mergo diringi yoga. Terus sampeyan iso berirama mergo diringi kendang. lah ngopo? Ya ngajeni karo pengendang. Kurang ngajeni apa aku? Lah kuwi mau seneng demenan mau. Yoga ki ora seneng karo profesine, ora bakal dadi yoga ampuh. Mula kudu demenan karo profesine. Aja berpikir negatif dong. Oh, alah, ora demenan karo wong wedok apa piye ora to? Wah, kuwi hobimu. Loh. Karo. Karo. Wong tunggal guru kok. Oh, malah. Ben komplit sinden wis yoga wis dalang. Sing apik lek njaluk melu tanggal 14 atau 13. Milih ndi? Tanggapan kok maju mundur. Ora maju mundur ora dadi nek piye. Ayo, Kang. Repote yen dadi dalang tansah sregep anggone sembayang. Mantap. Dalang kicaya kuntati gone salat ora tau keri. Allahumma amin. Wis pokoke tanggal 13 kudu melu aku, ya toh. Ora melu njaluk tak batalke apa piye? Lho sing batalne kudune sing nanggap kok sampean sing batal. Lho lah ya padha berarti wong loro batal kabeh. Aja. Wong kok senengane wong ing apa kuwi? lho dagelan. Oh iya, Repote dadi dagelan. Kok wis entek piye? Repote dadi dagelan. Munggah no. Repote dadi dagelan. Tansah sungkem mring pangeran. Seta. Repote dadi dagelan. Tansah sungkem mring pangeran mudhun. Tak donke lagi didangdutke iki lho. Ya aja terpengaruh. Dangdut ki asline ngene terus. Baleni. Repote dadi dagelan. Tansah sungkem mring pangeran.
dagelan asmane Mas Gareng wong ganteng omahe mentereng amin ya Allah. Apa mau dagelan asmane Gareng nggih nembe ngertos jenengan gerah asma malan asma jenengku lha ki mau tak kira leloro asma wong basake dhewe kok ora entuk. Pancen kuwi sifate menungso Mas. Adakane sok ngapik-apik diri pribadi ngelek-elek wong liya. Itulah watak yang tidak bagus untuk ditiru. Nggih, nggih. Iki tak tokke ngene iki apa? Saiki contoh. Contoh itu tidak harus yang bagus tok. Yang jelek pun ya diberitahu. Iki lho le contoh sing elek supaya ora ditiru. Lah res mula teng wayang enten Pandhawa apik nek Kurawa elek padha tampile. Tinggal dipilih yang mana. Nggih. Lho iki. Aku ki upama ora kepepet tuh dalang aku. Dalang rumah samu gampang apa piye ora? Lho mulane angel kuwi aku wegah. Nah iya. Ngono lho Mas, aku ki tenan ki. Iki jane kelurahane melu Sengon to ki. Hah? Kelurahane di Sengon. Kene Desane desa apa ki? Sengon. Sangaan Manggung. Ngendi? Jatine wis entek ganti Sengon saiki. Dilih neh parat ora iki. Aku ki tenan, aku ki nang tlatah ning kene iki seneng mergo sing guyupi sing mirsani akeh. Nggih. Iki kula namung saged dongaken ingkang dalu menika mirsani, ingkang dalu menika menikmati kula dongaken mugi-mugi tahun ngajeng sekarang panjenengan menikmati mirsani besok tahun depan nanggap dhewe. Amin ya rabbal alamin. Nek kudu aku gareng. Nggih siap Gareng Pacitan. Gareng Semarang. Gareng Semarang. Sakarepmu yen kepengin lara ati sakarepmu. Iya. Bejen sing cedhak ora. Moji-roji ya. Iki ana lho ki Gareng Kerot ya nonton lho ki. Nggih to. Gareng Kebak Keramat iki Gareng Kerot tadi Gareng itu punya identitas sendiri-sendiri, Gareng Bejen, Gareng Tralala, Gareng Kerot, ana Gareng wis macem-macem. Ini salah satu amalan saya kepada orang lain yang saya bisa. Jadi dengan meniru saya silahkan monggo asal bertanggung jawab dengan profesinya. Amin. Dan saya yakin Allah tuh memberi rezeki tidak pandang-pandang. Tegese wis to wong ki ora usah semelang kelangan rezeki. Rezeki wis diatur karo Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Wah, Gareng saiki tak kelumpukke dadi PGRI. PGRI kepanjangane Persatuan Gareng Republik Indonesia. Pimpinannya sampean. Aku. Nggih. Penasehat. Penasehat ora tau sehat malan ora. Lho ya ora maksude iki dadi paran-porone para Gareng. Nggih. Ya wong itu ra nista apa Mas? Nggih. Apa Mas Gareng, menika sakderengipun Durpres nggih kula selani setunggal tembang rumiyin. Napa Mas? Nggih mboten sedaya ingkang Islami to. Nggih. Ning wonten ingkang nyelani menika saking Pak Toni Bekonang. Oh nggih. Nggih ingkang ngersakaken Lintang Asmara. Nggih, nggih. Cobi Mbak Sekarobula Mbak, cobi Mbak. Ayo jenengan nggih monggo nggih. Nggih. Tapi Jan. Aku ki lagi sadar yen ana sinden anyar jenenge Sekar Sawur ki. Sekarobula. Heeh. Wah, kene Mbak, kene. Wah, Jan. Sugeng dalu Mbak Sekar. Nggih, sugeng dalu. Matur nuwun jenengan kersa nyengkuyung Nggih. piyayi Dik. Alus, warane apik, ayu kaya ngono. Jenengan. Daleme ndi? Daleme. Heeh. Mboten kula ketokke nek daleme. Oke, Om. Dalem arep digawa ngono to. Boyolali. Nggih. Boyolali karo daleme dalang Surya Dadari Cahya Dadari kae ngendine? Tesih tebih kula. Oh. Tesih nyilen. Tesih kula. Ya. Wah, iki lho. Aku senengku sinden saiki iki kejaba ayu-ayu, pawakane becik, suarane apik, tur ya bertitel. Ini lho.
Jadi jangan dipandang sebelah mata seniman seniwati sekarang karena mayoritas sudah sarjana minimal S1. Wah, nggih. Malah Bu Kesi menika, Mbak Dian menika malah magister seni. Bu Kesi malah sampun dados dosen wonten ISI Surakarta. Wah, luar biasa. Terus ya dipacaki apa-apa luwes lho nganggo iki nganggo kerudung. Nggih. Siji sing rada wagu. Sing agu nomor loro kae nganggo kerudung malah kaya nangka dibrongsok. Aja ngono, kowe kersa ngangge kudung wis matur nuwun kok ya. Nggih. Mula ki tak lem. Nggih, nggih. Wong ketok manis, ketok nangka ki dibrongsok mateng wit. Nggih. Oh, tutik nggih ora iso dilem. Mbak Sekar badhe duet kali sinten jenengan pilih piyambak. Nggih. Monggo bebas. Sapa, Duk? Sapa, Duk? Sapa jujur ya jujur. Dari hati sanubarimu siapakah yang kamu pilih? Jujur. Kaya nganti mbok jak duet ora gelem tak patenane. Halo, sing lanang wis nudu-nudu aja aku aja. Sing lanang ndi to? Ingkang centem menika Mas. Oh, bojomu kuwi. Din. Nggih. Nggih. Ora kleru ya? Aja nyepelekke Mas Udin ya guru. Oh, aku takon ora kleru to. Anggonmu milih, berarti pancen cocok. Nyatane wis peputra kok ya anak-anak kok ya. Lah mbok menawa mendem. Mendem katresnan. Kabeh ki wis jinatah kuwi jodohmu nduk ya openono. Wis, ya. Sing iki sapa? Duetmu karo sapa? Kalian Pak Taslim mawon. Nun. Nggih. Sapa? Iki wis di WA karo garwane. Lek kowe nembang nganti ngejak aku duet, engko mulih aja bareng aku, ngono kuwi wisan. Aja bareng kuwi ngopo wong padha nunute kok. Ora. Iki sapa? Mas Taslim ya wis, Mas Ayo, Taslim. tas kresek. Nggih. Tas kresek iki ora taslim, tas kresek. Nggih. Wah, anggur kau nembang lu gayamu klem. Sebenarnya pelecehan. Kok iso? Dupeh Taslim munggah wonge gundul terus iringane gundul-gundul pacut. Lho kuwi piwulang kok ya aja gemblelengan. Aja gemblelengan iki ya terus ora mbok liyane gundul-gundul iki ora gundul, erosi. Waduh. Tae wangi. Wis, pokoke kowe boloku bengi iki. Ya. Oh, aduh. Aku ora nguati bocah iki. Lah piye? Ora penak perasaan bocah. Iki ora nggo kulit to, Le. Rumangsamu apa? Kok mlintis ngono iki? Kok kaya di porselin. Ning wong ki ada kelebihan. Wis to sirah kok di keramik iki. Oh, orang itu ada kelebihan dan kekurangan. Nggih. Taslim nadyan kaya ngopo suarane luar biasa. Betul. Tak lem pokoke kowe. Ya. Ya ning Jolali kowe entuk jatah rokok kayak aku. 15 juta ngono. Apa? Jenengan 15 juta. Karo culek matane apa piye? Monggo ora sang rembug kuwi sing baku ngladeni pundutan. Betul. Apa? Iki wiraswara apa maklar bis? Wiraswara iki Kok bungok-bungok ngono? mbok menawa anyel karo sampean ngono kuwi. Wong jenenge wong dikenalke nembang karmu ra karmu. Ya aja nesu piye sepuh. Aku tenan aku anggere sanyel njaluk pangku winong. Oh. Piye Mas? Ngawut, Mas piye? Jaluk Pak Winong. Heeh. Aku melu.
Aja bojone galak aja nang. Sapa bojone sapa? Rawuh ta iki? Oh, tak iki. Nang kene ketok bagus, gagah kaya ngono suarane apik ning omah mbah-mbah karo setelika. Ya terus ya bune ngono. Tuh mekrok bojone. Tapi lintang asmara dipun aturaken. Nggih. Ya, Mas Taslim kalian Mbak Sekar. Matur nuwun Mbak Sekar kersa gabung wonten Madangkara. Nggih, kula sanget remen Pak. Nggih, nggih. Saged sowan wonten Madangkara. Pengrawiti duwe bojo sinten tak jak kabeh. Aku lek nganti kok jak bojoku ora melu aku. Ora iso ngrokok le, ora sampe melu le. Ngapa to kowe? Ora. Mangga, yo lintang asmara. Dados. Sedap, Mas. Apa? Iya, be seksune nang ngarep kene. Sekali-kali lho. Ganti Ora wani, aku sing belani. Ning kok kono ning ngangge iki lho, permulaan sini apa? Ral. Nah, yo Mas Udin. Trompet itu Mas, ayo Mas. Trompet jane kupingmu iki krungu ra. Trompet kok suling lho. Saksofon. Isin aku guru besar mbok konoke. Yo Mas. Kok kaya undang-undang layatan to lho kowe. Kok sithik men? Ha niku lho Mas. Ruloji. Nggih. Ya wis karo laku aja enggak rapi lek mutung besok ra melu cilaka. Monggo yo langsung kemawon mangke gen ngrenggo Mas Udin nggih yo. Madangkara. Sina. Madangkara. Karabula.
Nggih. Taslim iki golek perkara. Lah ngapa? Duet karo bojone wong e dieret-eret ning ngarepe sing lanang iki lho. Burung tau dibacok wong bocah iki. Pancen senengane nggarapi kancane. Kaya Guyone lek ngene iki kok. Kaya pantes-pantes so sarimbit kowe dituntun bocah iki kaya bapake diterke ning puskesmas. Pak Gareng. Dawuh saking Bapak Murdatma menika undian. Oh, ingkang kala wau. Umroh. Gratis. Alhamdulillah. Kersanipun dipun iringi gamelan. Ini napa Pak niki sketsane? Mangke sumelang kula menawi diiringi gamelan malah mboten konsen. Mboten konsen mangke. Nggih. Ning monggo kersanipun pripun nderek? Napa nderek Pak Mo, monggo Pak Mo. Nggih. Nggih. Kasemagiaken. Apa anu prau layar lirih-lirih ngono ya? Lah ngono iki mumpung dipundhut karo Pak Sutoyo. Samira. Ayo buka bonang. Nggih. Sinom nggih. Ha nggih menika sinom. Nggih. Nggih, iki laras lek iki Mbak Lia, engko Mbak. Nggo slindro mawon songo nggih. Monggo mangke gayung bersambut antaranipun sinom kalian undian umroh. Mugi-mugi sinom saged umroh. Ayo. Tembange teko tanah suci ngono. Ya. Nggih. Monggo undianipun. Enten mboten niku wonge. Nomor 446. 446 sing mboten iki. 446. Waduh. Mboten enten. Iki ketoke ngundine rada suwe iki. Enten 446. Lah. Cepet meniki. 578. Ada nomor berapa? 446. 446. Oke, baik. Iya, yang pertama. 578 nggak ada ya berarti ya? Waduh. Berarti bagi dua ini berarti. Wah, ini keren banget ini. 578. 4 oh berarti. 446. Emang takdirnya hadiahnya 2 umroh ini. Ya udah deh, hadiahnya berarti 2 umroh ya berarti ya. Cakapane pas kaji nih. Masya Allah. Oke, Pak, sinten Pak? Pak, Widodo. Sinten? Pak Widodo, Riane Putih. Simong itu. Ibu. Pula siam. Dapat apa Mi berarti? Tiket ya? Ya, jadi yang satu ini kejadian luar biasa. Yang satu 446 memang nomornya udah keluar 446 hadiah umroh gratis. Bapak
Yang kedua harusnya udah dicabut karena ibu nomornya keluar juga, dapatnya tiket umroh gratis. Tiket ya, tiket pesawat. Kayak yang kemarin, ada pernah tiket pesawat kan? Yang satu dapat umroh gratis, yang satu dapat tiket pesawat gratis. Matur nuwun, bila taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bopo Fauzi sedekahnya sangat luar biasa, dermawannya sangat luar biasa. Sekali lagi tepuk tangan untuk Bopo Ustadz Fauzi. Dan ora tanggung-tanggung ridho Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Oh nggih. Perangan setunggal kalih undian sampun wis nedya paripurna. Nggih. Konjo sagung tamu undangan. Sumangga ingkang tasih sinareng wungon kalian Ki Cahyo Kutangi kasumanggaken. Namung kewala jangkepi purnaning pratelan adicara. Monggo kita tutup kan dewasan kandhara sesarengan. Alhamdulillah rabbil alamin. Kalajengaken sawetah sumangga Ki Cahyo Kuntati lampah ingkang sampun kasemataken ing samukawis. Matur sembah nuwun. Nggih, wah kuwi gareng kaya ngono kuwi. Wah, jan mirsani wayang ana bejane awak saged tindak umroh. Le seneng ki iso anu Pak Ustadz Fauzi iso nutup swasana iki mau jane rada geseh jane. Nggih. Ning ya karo Pak Ustadz Fauzi iso ditutup dadi iso tentrem ayem. Nggih, nggih. Alhamdulillah nggih, matur nuwun Pak Ustadz. Sembah nuwun Bapak Ustadz Fauzi sekalian Ibu. Mugi-mugi tambah barokah ing samudayanipun. Amin. Lan sinom kala wau Pak De Gareng dipun pundhut kalian Bapak Suyoto MBS Kepala Cabang Samira Travel Semarang. Weh, nggih, tanggane jenengan niku. Nggih, tunggal papan kalian kula. Nggih, nggih. Nggih, matur nuwun. Kalian kangge tamba kesel panitia mliginipun Bapak Murdatmo menika panjenenganipun ngersakaken lagu Nemu. Wah, lha iki. Nemu. Tau ngerti? Urung. Aku nemo. Oh, nggih. Nemu diaturake yo, digradak wae saka Mbak Winong, Mbak Birgita, terus Mbak Trihastuti. Ayo. Yes, pokoke kudu heboh. Tambah Mbak Dian, iki cukup iki papat? Cukup. Papat cukup iki. Ayo, nggih. Nggih. Mugi-mugi ingkang sami rawuh sedaya saged nemu kamulyan lan ugi barokah ing Gusti. Nggih. Pun panggih. Iki kali gumantung Mas Setya kok kuwi. Ha iya. Lah HP-ne ngedrop ya cilaka kuwi. Ya. Nemen apa nemu ya? Nemen apa nemu, Pak? Sing kepanggih ning pundi riyen? Nggih, nggih. Lestari, oke, siap, nggih. Nyuwun pangapunten Pak Murdatmo. Ayang-ayang. Ayang-ayang mawon Pak sing malah luwih anyar nih. Niku terbaru Pak lagu ayang-ayang. Nggih.
Pak Murgatmo dipun menika dipun kintuni kalian kanca-kanca Madangkara kinarya jampining saya. Ayang-ayang. Ya. Dados, yuk berpacu dalam melodi. Oh ye. Tenggarong seberang Sugeng Laras Pak Lurah Peteng rasane ati kang tandar sepi ing liyan anyawan aku kowe laku katresnan limas wong ayu tak jaluk aja pancene tresno kuwi akeh pacoban Peteng rasane ati kang nandar sepi ning liyan anyawang aku kowe laku katresnan limas wong ayu tak jaluk aja seleh Mas Arya dan seluruh panitia pelaksana Sugeng Laras matur nuwun Mas akeh pacoban bakal tak coba pancene kau bisa wengkang kuasa Nuwun anak-anak matur nuwun nggih. Pun. Wah, iya anak mbarep kuwi. Anak lulo iki. Apa? Anak lulo. Anak lulo. Nggih. Tegese Waranggana saged adaptasi Amin. ora mung tembang religi, ora mung tema bahkan gending-gending lakon. Ning nyatane sing ala sekarang ya menguasai Pak. Nggih, Mas, mancing ajur-ajir. Nggih. Kripik gedang kripik telo sithik edang waton rata. Niku sing kula enteni niki. Nah. Gandeng menika sampun jam 2:30 langkung. Lah nggih. Mila kula minangka sulihipun panitia ngaturaken panuwun dumateng Pak Degareng Sumarbagyo. Walah kula ingkang
kedahipun matur sembah nuwun dipun timbali paringi rejeki ngramekaken swasana Mas. Nggih. Mboten langkung wonten lepat kirangipun nyuwun gunging samudra pangaksami. Nggih, dawah sami-sami sembah nuwun. Nggih, kepagi malih siosipun tanggal pinten? 13. Oh nggih. Kowe iki jare anak gendruwo, mongko sing ngamuk sing jenenge Kala Sekti kae ya gendruwo. Gendruwo ngregeti ana ing Gunung Tidar ngelek-elek ngrubeda menungsa. Yen kowe mung mangku tangan njur pedaya apa Semar duwe anak Petruk karo kowe. Santase